iya. Ya nek Indomie kan larang, ora oleh, Pak. Heeh. Ora apik kok kesehatan mending kuwi intip ki sego. Dari nek 1000 iso diombeni 2 gelas ngono kuwi. Terus? Kok dadi sak ceping ning wetel. Ayo. Ya ning tawan. Oke. Yen ning tawan ana lintang wong bagus aku ngenteni Jurusan pedalangan kok njur nyinden. Adeke Lampung S1 tingak-tinguk kae neruske nendi? Iya. Dasare cah kos. Monggo nek wong kos ki nek kirimane telat mangane ming Indomie wae. Iya. Nek ora ya ming ngintip dipangan terus ngombe wedang panas. Iya. Ya nek Indomie kan larang, ora oleh, Pak. Heeh. Ora apik kok kesehatan mending kuwi intip ki sego. Dari nek 1000 iso diombeni 2 gelas ngono kuwi. Terus? Kok dadi sak ceping ning wetel. Kan warak ngono lho, ngirit dan warak. Ah ya ngirit dan warak dan kurang gizi. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Mula mesake aku terus kowe iso nyinden ora no? Saged, Pak, bisa. Anu tak ajari nyinden. Iya, malah saiki ngarani duit barang pisan. Iya. Ngarani duit. Ya, Pak, saya bisa, tapi kalau ada sekian, wah jan ya wis kudu dituruti. Ya kan jan kabeh ki kudu adil. Mbiyen ngenai aku ya duite ijo terus liyane kok abang. Aku langsung batin. Oh berarti ra adil iki dalange iki. Langsung protes aku. Paeno, kok iso iki aku ijo liyane abang? Aku takon ngono. Wong penganu jenenge nyambut gawe ning nganggo training pirang-pirang sasi ra bayaran kok sinden ora langsung bayaran wutuh. Oh iya ya, Pak. Ya Berarti sithik-sithik. Ya tekan kapan mosok training terus? Ya manut aku wong ngono. Tekan kapan ijone? Ya sesuk beres pokoke. Ya. Ya. Barang miku Tani reki. Ya. Menika ugi wonten saking Pagayo, Paguyuban Yogyakarta Jabodetabek yang berpusat di Lojajar. Ya, nyuwun kembang rawe. Ketua Kelik Jatiroyo. Wah iya, ku diaturake, Mak. Saking Bayan Uban asli Madiun Duren Sawit Jakarta. Badhe nembang tembang sinom ingkang meh punah pengetan pemboman nggih. Badhe joget orek-orek Madiunan Jaya Lestarilah TVRI. Oh iya, engko diaturake, Mak. Akeh banget kunawalana. Iya. Ki maya wis diwaca karo si Elisa. Iya. Ki saka hamba Tuhan. Ya. Ing pelenggahan nggih matur sembah nuwun. Kula badhe nyuwun gendhing kagem Bapak Padi Agus wonten Solo, keponakanipun Bapak Presiden Jokowi. Oh iya, semoga Indonesia semakin maju, banyak mancanegara datang ke Indonesia. Berkunjung di daerah wisata kagem Bapak Adi Suhadi Notok Jalan Cicago Gas Alam Cisalak Kota Depok, Bapak Untungku tadi wah akeh banget no. Iya. Gending Kutut manggung kagem sedaya pamirsa dalu menika sami kawah TVRI. Iya. Hamba Allah Ibu Hajah Wahyu Suciati Pondok Aren Tangerang. Ya terus Kesa. Janji-janjiku elek
nuwun prasapa sineksenan bumi langit neno tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Ya, mangga. Ini Terus, Oriza Ki. ikut nggak Pak? Itu minta Oriza. Oh ya, Mbak Orisa. Nanti nggak jadi penggali. Ngancani Mbak Nggih. Elisa yo nak. Yo, Mbak Orisa. Heeh. Neno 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 neno. Monggo. Yo. Ya. Nano.
Matur suwun, Mbak. Widyasari. Orisa, Mbak Elisa, ya sing wis kepareng duet. Iki saking Pagayo nyuwun Kembang Rawe, ya diaturake. Sinten Pak niki? Lan menika tembang sinom, ya ugi badhe joget orek-orek Madiunan, ya matur sembah nuwun. Mengko ya diaturake. Iki sing tak waca dawa banget mau nganti 3 le ngaturake no. Ya. Gending uler kambang, gending kutut manggung. Wah, pirang-pirang tetiwul Gunung Kidul, gudeg yoja, pepeling, gelang kalung. Iki apike tuku kaset wae malah setel nang omah no. Tuku kaset. Tuku CD wae. CD. Malah karuane iso nyetel bola-bali nang omah. Ya, ya pancen ngono. Ya. Ngaturake ya, monggo diaturake. Monggo gentenan Mbak Ika, monggo Mbak. Ya. Mbak Ika diaturake yo saka piyai saka Gunung Kidul yo. Mas aja dipleroki. Kalau aku kudu ngerti cara Toyo Sugeng dalu Mbak Ika. Yo Mbak Ika Suhesti. Piyai saka ngendi? Gunung Kidul. Oh Gunung Kidul ya. Ki piyai sing padha rawuh ki akeh banget sing Gunung Kidul iki no. Oh ya. Monggo diaturake sinden saka Gunung Kidul. Ya Ika. Patone ngundang aja di bulan baleni iki jenenge ya apik Ika. Lah di bulan baleni Ika. Dadi kirek no iya. Mbak Ika dipadake kirek. Ya ben sing arane ya. Sing arane ya padha jare Mbak Ika. Ora, yo dibawani Mbak Ika. Niki kula teseten riki napa mandhap, Pak? Sakarmu, ngancani no. Ngancani Mbak Ika ya kena, tenguk nang dhuwur ya ora apa-apa. Ya. Nggih mawon nggih, Mbak. Ngaso ndak kesel ya. Hawa arep ngaturke tiwul Gunung Kidul. Apa Kembang Rawe. Pamundutan pirang-pirang Mbak Ika. Monggo. Tiwul Gunung Kidul duet. Ya. Duete kalih sinten? Karo penggirong salah siji. Ya. Mas Eko Igul ya ora apa-apa. Ya sing ngapal. Heeh. Sing suarane isih seru, ya. Iya. Sing senengane Joal Jawil, ha ya. Monggo, ya. Mas Eko jumeneng mboten? Jumeneng napa mboten? Apike pancen kudu heeh. Iya. Ayo Mas Eko, ora Mas ngono Eko. ndak ora kendel ya, Mak, ora kendel. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo jejer karo Mbak Ika kok. Iya. Sing wedok nang omah cemburunan lho, ora apa-apa. Sing wedok wis merem iki pisan. Iya. Wis turu wis. Ayo men ketok serasi wae lagi di. Mas Eko. Pentas nang TVRI Jakarta e. Ya, ora apa-apa, ora sanjung. Mlebu TV Mas, mlebu TV Mas. Ya, mlebu TV. Oh, nggih, matur sembah nuwun, ampun Bapak Roy Surya ugi kepareng rawuh. Ya. Sugeng dalu, ya mengko iso diunggahake ana ing utawa diaturi tindak ana ing panggung ana limbukan bariki utawa ana ing gara-gara. Oh ya, Mas. Mengko iso diaturake ya, Mak. Iya, penyanyi Bapak Roy Surya. Ya. Monggo. Iya, Mas. Nggih, monggo Mas. Oh, nganggo catetan ora apa-apa, ora masalah. Iya. Perasaan redeg to, Mas. Kowe nek ora kowe wong Magelang dadine tiwul Gunung Kidul ora patek ngerti. Iya. Monggo, yuk. Tratap kayok sak wetan bantu
kondang dik gaplek lagi wol watu litak apa watu kapur babagan seni aja maitu akeh sing kondang akeh sing suwun tenane lho Mas suwun, Mbak. Mas Egul iki biasane ya ora tau gelem kon nadeg nyanyi. Ya, saiki ya kepeksa gelem.